Mbak Yus, aku PKK aku bulan iki wis lunas kabeh ya, wis tak lunasi kabeh. Wis beres kabeh. Ah ono wis beres lunas. Alhamdulillah nek ngono. Kak. Lagi lapo? Iki lho mari bayar genahno PKK, kan wis lunas kabeh sik gak duwe tanggungan pikiran lho Mbak Farida. Walah. Mbak Yus, aku utang PKK ini menapa sih? Ayo apa sampean wingi tas utang. Malah Mbak Yus ya juga nambah kebutuhan Mbak Yus. Mbak Farida, sampean ngono ku mbok gawe apa? Bojo sampean ngerti tak gak sampean nyilih neh ngene iki. Bojoku gak ero, Mbak. Ya aku utang ini gawe nutupi kebutuhan sih, Mbak. Jane bojo sampean kudu ero, Mbak. Sampean gak berusaha nyoba ngomong ta. Walah, Mbak, aku katene ngomong ku lho wong iku lho. Mulai kerjaku sibuk dengan dunianya sendiri. Terus lah aku memulai pembicaraan tentang kebutuhan, iku gurung-gurung wonge wis muring-muring Mbak ning aku. Lho Mbak, tapi ngono iku selama iki mosok ya bojo sampean gak takon, kira-kira duwite iku cukup ta gak koyo ngono iku. Belas Mbak, lek wonge takon lho lapo kok aku bingung golek utangan dhewe Mbak, ngene iki wis kurang-kurangi ya aku sing nambeli. Ngono iku takok. Dadi kan nek misale sampean utang ini kan bojo sampean ngerti ngono lho, Mbak. Yo gak, Mbak. Makane aku iki bingung ngene iki ya opo ya, Mbak. Lah ngene iki Mbak lek saiki tak kei maneh ya. Wingi ae durung lunas saiki tak kei maneh. Piye sampean ben bayari? Insyaallah sih aku ono jagane, Mbak, gawe bayar, Mbak. Kan ya tabunganku kan ya lumayan sih, Mbak. Iya, tapi ngene iki yo Mbak yo kan sakno dhek yo Mbak ya. Kudu suami istri kudu saling ngomong. Sampai lek ngene sampai dhewe sing lara lho. Nyoba ngomong ae pelan-pelan opo ngene ya. Nek sampean kurang, ya gak usah dimasakno. Engko lek takon, "Endi kok gak masak ngene beras entek, lah gak tuku, duwe gak ono." Ono ae. Ngono ae Mbak Farida. Iya ya Mbak yo ngono ae yo. Aku sesuk yo pegel Mbak, utang gak tambah kurang tambah nambah tambah akeh. Iya gak apa-apa, paling ngamu ya sediluk ya. Sabar ya Mbak Farida yo. Iya Mbak. Aku tapi sido sama nutangi sih Mbak Yus. Iya wis tak kei. Ya wis.